datang di channel Vino Seromonyo. Hai hai ho ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Vino Seromonyo. Hai hai ho ya. Kali ini ya guys, aku bakalan unboxing dari paket dari Mbak Neng Kartasura. Mbak Neng Kartasura, guys. Nah, terima kasih Mbak Neng. Semoga rezekinya lancar, sehat selalu, panjang umur, banyak rezeki. Amin. Didohno sengkalane, dicedekno rezekine, didohno blaine. Terima kasih ya Mbak Neng ya, diparingi Neng. Alhamdulillah diparingi Neng. Wis mari kita buka. Ayo Bu Iwang buka. Ayo Mbak Ani, biasanya sing banyak buka. Ayo Mbak Ibu Iwang. Coba pikirnya kenapa sih? Iki jirene pemirsa nek ame unboxing kon niat no gunting. Alamat. Wih, begini dibuka. Aku ngawah dulu ngerti mau buka anu. Lupa ambil kok aja beda. Lagi bang, berpermainan lanjut unboxing. Langsung. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga berkah, bermanfaat. Alhamdulillah. Buka. Bim, salah bim jadi apa? Bismillahirrahmanirrahim. Salam Mbak Vino Soromonyo. Semoga di Vino Soromonyo beserta keluarga diberkahi kesehatan dan rezeki yang banyak oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salam juga buat Ibu Ipah, Ayah Rokan, mudah-mudahan sehat semuanya. Amin. Oh iya, aku kirim sesuatu untuk Dek Vino, untuk Mbak Ipah dan Mbak Hani ya. Mudah-mudahan suka ya. Alhamdulillah. Terima kasih ya Mbak Neng Kartasura. Amin. Makasih ya Dek, salam Mbak Neng Kartasura. Mohon dukungan doanya untuk YouTube Mbak Neng Kartasura. Muka-muka YouTube Mbak Neng tambah maju. Akeh sing nonton ya. Koyok sing sukses-sukses ya dia. Amin. Iki kira mau nyusuk sik buka. Ya dong, kene ae nek arep bola sapu-sapu. Walah. Iki bahane. Lah tiga saya. Iki bahane sama Mbak. Dijajal sama Ibu. Ora apa-apa dijajal tok ngene lho, guys. Kan dicoplok. Oh iya. Gak lagi udah apa, Mbak? Iki tepung. Gak usah dicoplok, wis ngene. Ngene lho, guys. Moyo ganggu abang. Bagus malah kaya apa? Kaya Duh. Makane apa jos? Apa nganu? Apa ngeruwek kayak Mbak Ani? Wis. Mbak Neng, iki besar Mbak Neng bajunya sampean iso ngantek sunat yo. Yoan. Iki sing. Oh, Mas Rupai ape dipek Mas Rupai. Nganu guys, apa ngono iki sih? Engko sore langsung tak. Bayar dulu. Ya, ben gak apa-apanya. Ayo. Pak Parju sini kalau mau ikut. Iya. Mas kok. Iki katanya aja dilebokan. Jerene nganu, guys. Apa gene Mas Rita iyalah goreng. Ya Allah. Api cocok yo. Iki sok ben nganu kena digo sampai sunat iki. Sok kelas 3 mesti cek iso iki. Bani tak jecer Bani. Terima kasih Mbak Neng. Moga-moga rezekine lancar, sehat selalu. Panjang umur. Amin. Segala rezeki yang melimpah. Alhamdulillah, Mbak Neng. Padahal aku ini lagi ngecek di Shopee. Pengen cek out lambing ini. Bayani tanggaku. Untuk rezeki.
Matur nuwun Mbak Neng. Aku apa miber? Ning surga. Engko tapi nek ketoke katoke Mbak Hani ki apa ki jenenge kurang gede nek sing abang kok gede iso jolan ya Han ya. Pokoke aku karek didelok sing gede iki. Tapi ki sedeng kok. Terima kasih bolak-balik Mbak Neng. Pokoman oke iso Mbak. Surate kurene. Kok nek ilang surate kok gak ada Mbak Neng. Oh gak ada Mbak Neng. Dua kali dapat dari Mbak Neng. Mbak Neng. Iya, lagi nani kaosem karo daster ibu ya yo. Oh, alas sing tenane. Lah yo. Mbak Neng, kartene adem ge sedene larang. Yo yo lah kok. Paling sing mbok pesen ki paling sing asak-asak. Muga-muga YouTube wong ya tambah maju yo. Amin. Sing nonton yo akeh. Muga-muga. Mbak Neng, terima kasih. Iki enek-enek benike. Ndak enek. Barekan maksudnya. Barekan. Seneng kok gak le? Oh seneng. Nek duduk aja ngene opeh katoke gedhe le. Lah iya kok. Iki lho kenari tadi. Rusak lagi. Aku ya seneng kok. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lah akeh juga seneng. Yo, Mbak Pia nak. Iki dinggo nganu iso cahan. Dinggo opo ku jenenge rewang-rewang niku lho. Heeh, dinggo mendhet. Terus dicibapi yo. Soale iki dawa tangane. Iki buku-buku yo iso ijo. Aja mbok suwe. Ya Allah, engko nek gur dinggo dadi dilebok lemari. Disimpan sik ngono lho ya, yo. Nek rong pengen nganggo. Dinggo maneman. Tunggu. Iki jane mungkin nek wedak iso ngono koyo blonceng, koyo blonceng rupane putih ya. Putih rapi. Wis. Iki cara mana nek tunggu TPA piye? Ya yo gak boleh lah. Rasane diparingi Mbak Neng ki. Ya seneng ngono. Kok seneng rasa terharu bahagia. Bahagia kayak bisa membales apa-apa. Lemah telas. Gusti Allah yang balas. Bolak-balik dikek terus. Matur nuwun yo pemirsa kabeh. Matur nuwun. Pokok manatur nuwun gak iso bales apa-apa. Bolak-balik matur nuwun. Matur nuwun. Isone matur nuwun, guys. Togoku wong loro kok menengai. Ndak piye kok soyok we omongan, ndak omongan kowe. Ketenan ayo an yo. Ngono. Tak gue beri kelambi langsung. Ora padha aku wis dianu ya Allah. Padha aku wis omongan iki. Aku yo yo dek wis ndongano Mbak Ning. Wala aku selalu menonton YouTube Mbak Ning. Sama saja aku juga. Mbak Ning sapa? Mbak Ning kuwi mang Kartasura. Channel-e kuwi. Anu putrane lemu-lemu koyo kowe cah. Masa? Iya, cowok. Cowok apa? Cowok lemu-lemu. Cowok iki. Giluk-giluk. Kaya aku. Lah kowe cowok apa cewek? Cewek. Astaga. Cowok. Iya, cowok. Lah aja le. Tak kira cewek, guys. Kok mesti tanggaku langsung bingung cegaskan. Jelas no. Nek tanggaku mesti dikek ning lemari. Iya lah. Aku biasanya tak simpen dulu nanti gak. Besok baru tak pake. Berarti nggak nek tak buku sijine mbok guys biasanya yo langsung tidur iya guys iya dikei kok yo no yo yo langsung yo, dipakai yo tosek tosek ala golem butter guys yo ora yo no yo masak masak dikei ning lemari simpen dah yo masak lemari maksudnya kita aku yo tak nggo besok ngono kok so goreng kayak gimana yo kudu kresek sih kudungan gen cantik ya wong. Ya Allah. Aku ya tak kudungan ambek iki aku. Wis. Aku gak. Wis. Aku gak kudungan, guys. Iki kena inyo, iki ke kue nyo, ngeme nyo, bagus, tikus. Bagus kayak tikus. Mbok dhewe guys sing ndel. Ora apa-apa yo le yo, bercanda kok. Ora. Iki yo iye, kok langsung atus langsung bonggo. Ngaji ya kita pergi langsung bonggo jalan-jalan pula. Pergi mangan si aku. Ijo. Laper, wateng. Langsung bonggo jalan-jalan pula kelabine. Oh iya dong. Melok pula mbak. Melok pula mbak sampai ya. Nanti. Mencepu. Men taman kan lo ngukur jalan. Taman kan lo ngukur jalan. Roh. Nah, apa anu kan kena lo mubeng lapangan terbang kena lo lewat Judan, kok lewat Sumber Pitu. Iya. Kalau eble ebene. Ya, pemirsa kabeh wae. Kami iki anyar. Nek nek eble e kudune ngono eksperimen dinggo cah mubeng taman. Cara piye? Kayak ngene mau nyoklo ngene.
Yora langsung kene. Enek angger enek wong. Mbak-mbak tak kadani lambiku anyar. Yo, kita yo eksperimen yo kabani yo. Ayo wani perang. Yo wani perang. Ayo dikrasek rego. Harus ditutupi masker mesti cangkem kayak gini. Gede ya, Mbak. Sampean gue ya. Duh. Lelo. Boemonyo piye anak em dikei kelambung. Alhamdulillah diparingi terus. Mbak Emonyo piye Mbak Emonyo seneng apa sedih? Oh jelas tentu senang. Muga-muga sing mari. Soale Mbak E urung iso nopo kelambung. Piye Mas Oki? Mbak E urung iso nopo kelambi aku. Yo. Wis ditukokno. Guys, tiketokno. Mau iki nek dikei wong tiketokno. Dikei Mbak Hani tiketokno. Heeh. Kok Mas Ripa itu kok omake nek dikei tiketokno. Nek Ibu mesti ora tahu. Tapi kowe nek dikei nek gelem apa mau? Oh iya. Mau mah. Jo ae. Ya Allah. Jalo ae ngorong. Keseruanku hari ini unboxing dari Mbak Nek Kartasura. Jangan lupa di subscribe, di lonceng, dan like kepada subscribe. Aja lali di share sebanyak-banyaknya di bawah iklan khusus Ki Ben aku sudah bayaran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, let's go.